Cek cek A. Pakai acara baru nanti kita ya. Gimana sih? Ke menghadap ke mana? Menghadap ke mana? Sini. Gini tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, yang kami hormati Bapak Kepala KUA Kecamatan Tamalan Rea, beliau Bapak Dr. Randes Sajarudin MAG, yang alhamdulillah pada kesempatan malam yang penuh berbahagia ini beliau telah hadir di tengah-tengah kita, yang insya Allah beliau yang jadi yang akan menikahkan dari calon dua pengantin pada malam hari ini. Yang kami hormati segenap tamu undangan, yang kami hormati ibu-ibu dari paguyuban Guyub Rukun, yang kami hormati seluruh anggota paguyuban Guyub Rukun Dayak, yang tak lupa pula yang kami cintai segenap anggota Karang Taruna Dayak yang kami cintai bersama, yang kami sayangi kedua calon mempelai baik laki-laki dan perempuan yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang kami hormati, tiada kata ucapan yang terindah selain kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan bersama-sama mengucapkan bihaul hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin, yang mana atas limpahan taufik, hidayah dan inayahnya sehingga di malam yang penuh barokah ini kita masih dipertemukan dalam rangka yaitu ma'lumatul nikah dari putra Bapak Sukarman Nuryanto yang akan kita laksanakan bersama pada malam hari ini. Yang kedua, salawat dan salam mari kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Yang mana beliaulah yang menjadi suri teladan kehidupan kita di dunia ini, dan beliaulah yang mampu memberi syafaat besok di yaumul qiyamah. Mudah-mudahan kita semua kelak mendapatkan syafaatnya, amin ya rabbal alamin. Untuk selanjutnya saya perkenalkanlah selaku pembawa acara pernikahan dari Ananda Siti Nuraisa binti Sukarman Nuryanto dengan Rusman bin Penre yang akan kita laksanakan bersama pada malam hari ini. Adapun acara yang akan kita laksanakan yang pertama yaitu pembukaan, yang kedua kalinya yaitu prosesi akad nikah,
Acara yang terakhir yaitu penutup dan doa yang akan dipimpin langsung oleh beliau Bapak Ketua KUA Tamalan Rea, Bapak Dr. Andes Sajaruddin MAG. Mengingat waktu sudah mulai beranjak malam, marilah acara pada malam hari ini kita buka bersama dengan bacaan Ummul Kitab. Liridho ta'ala wa li syafaati Rasulillah biqada'i hadatina biqada'i Bapak Sukarman Nuryanto ala hadihin niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan bacaan Ummul Kitab tadi mampu memberi kelancaran serta barokah pertemuan atau acara pada malam hari ini. Para hadirin bapak-bapak dan ibu sekalian yang kami hormati, untuk acara selanjutnya marilah kita ikuti bersama acara prosesi akad nikah dari Ananda Siti Nuraisa dan Rusman bin Penre. Untuk itu kepada yang terhormat Bapak Dr. Andes Sajaruddin MAG, waktu tempat kami persilakan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah kita semua di malam yang berbahagia ini kita bersama-sama memanjatkan puji dan rasa syukur kita kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala, oleh karena limpahan hidayah dan rahmatnya, sehingga alhamdulillah pada malam bahagia ini kita semua bersama-sama dalam rangka insyaallah akan menyaksikan dan akan mendengarkan pengucapan ijab kabul yang sebentar insyaallah akan diucapkan oleh saudara Rusman apoteker ya. Salam dan taslim tak lupa kita kirimkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Allah mengutusnya sebagai rahmatan lil alamin wa kaffatan linnas wa ukhrijat linnasi minaz zulumati ilan nur. Baik Bapak Ibu, sebelum kita akan melangsungkan akad nikah pada malam hari ini, maka sebelum saya mengantarkan sebuah khutbah nikah, tentu saya ingin menyampaikan kepada kita semua bahwa saya sebagai Kepala KUA Kecamatan Tamalan Rea ingin meminta kepada walinya untuk senantiasa yang paling berhak menikahkan anaknya adalah wali, bukan Kepala KUA. Kepala KUA itu tugasnya mengawasi pernikahan ini malam. Betul ada yang menikah, betul ada calon laki-lakinya, betul ada calon istrinya. Baik Bapak, insya Allah
sebagaimana yang pernah saya sampaikan kepada beliau bahwa beliau bersedia menikahkan anaknya. Baik, mari kita menyaksikan penandatanganan berkas. Pak Suparjo, Ahmadi Reza, Pak Ahmadi Reza, Sukarman Nuryanto, baik Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saya minta supaya waktu ijab kabulnya diheningkan sedikit. Jangan ribut, karena nikah ini adalah ibadah, dan mudah-mudahan insyaallah menjadi pernikahan yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan saya ingatkan kepada kedua orang saksi bahwa sebentar betul-betul kita perhatikan baik-baik. Kalau sudah merasa saksi benar, bila makisah, tidak usah ditunggu yang lain yang lain tidak usah berteriak sah. Karena biar kita berteriak sah, kalau saksinya mengatakan ulangi pak kuah, pasti kuulangi. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله walau karihal musyrikun, amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد إليه وقال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني ثم قال أيضا الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Baik Bapak Ibu, sebelumnya saya ingin tanya kepada Rusman, apakah pernikahan yang kita akan laksanakan pada malam hari ini dilaksanakan tanpa ada yang paksa? Coba dijawab. Tanpa ada paksaan. Tidak dipaksa. Iya, tanpa dipaksa. Maunya di sendiri toh? Betul. Iya. Saya selalu tanya begitu Pak, karena tidak sedikit orang yang sudah menikah kalau bermasalah dengan istrinya ditanya, kenapa kau tinggalkan istrimu? Apa jawabannya? Memang Ustaz dulu bukan mauku. Saya tanya, maunya pensi apa? Dia bilang maunya di nenekku. Kan nenek itu selalu kasih ambil cucunya. Zaman sekarang jangan lagi begitu. Ya, oke ya. Yang kedua, tahu bahwa menikah itu adalah ibadah. Iya, Insyaallah. Insyaallah sebentar kalau sudah diterima akadnya, maka separuh imammu terpenuhi. Yang separuh itu kalau sudah menuju keluarga, penuhi sampai 100%. Oleh karena itu, karena ini adalah ibadah, diperbaiki niatnya. Ya. Kalau niatnya salah dari awal, salah seterusnya. Itu sebabnya saya selalu berikan waktu sejenak merenung baik-baik, luruskan niatnya bahwa sesungguhnya yang akan dinikahi itu adalah Siti Nur Aisyah. Ya. Tentu yang dinikahi itu adalah bukan sekedar namanya Aisyah, Nur Aisyah, tapi dinikahi adalah lahir dan batin. Insyaallah saya. Ya. Sudah bagus. Sudah siap. Siap. Oke. Kalau begitu bersihkan hati kita dengan mengucapkan istighfar 3 kali. Astagfirullahaladzim. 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 Ya, itu orang pegang mic supaya besar suaranya. Jadi kasih besar ke. Astagfirullahaladzim. Seperti saya. Astagfirullahaladzim. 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 Lanjutkan ki, baca ki 2 kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Apa artinya itu? Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Oh iya. Baik Pak De, insyaallah pelan-pelan lah sebentar ya. Apa yang pernah saya sampaikan Ki, jangan kita terlalu kencang. Deh, pelan-pelan saja, masuk-masuk Ki. Ya, silakan Pak De. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan Ananda Siti Nur Aisyah dengan Rusman bin Andendre dengan Saya terima nikahnya Siti Nur Aisyah binti Sukarman Nuryanto dengan mahar 1 setel emas dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukur kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Yusuf wa Sulaiha, wa kama allafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Hadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Baik, sebelumnya saya menyerahkan buku nikah ini. Saya sedikit akan menyampaikan, mengingatkan kepada Rusman yang saat ini sudah sah menjadi suami dari Siti Nur Aisyah. Ya. Di dalam sigat taklik, di situ ada 4 poin. Saya ingatkan saja. Yang pertama, ketika meninggalkan istri selama 2 tahun berturut-turut tanpa berita, tiada alasan, tidak tahu di mana keberadaannya, apalagi jaminannya lahir dan batin ada, maka istri ketika itu menghitung besok sudah lewat 1 hari, maka nanti tempat itu istri baru berhak menggugat. Yang kedua, tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya setelah malam ini menikah, mengucapkan nikahnya 3 bulan ke depan. Kalau itu tidak dipenuhi, berhaki menggugat. Yang ketiga, menyakiti badan atau jasmani istri. Jadi selama-lamanya yang namanya suami tidak bisa memukul istrinya. Jangankan pengantin baru, pengantin lama pun tidak bisa. Iya. Jadi jangan bilang lama dipukul jangan, tidak bisa. Yang keempat, membiarkan atau tidak mempedulikan istri selama 6 bulan lamanya. Artinya dicueki istri. Yang seperti apa itu? Istri bertanya baik-baik, Pak, dari mana Ki? Tidak dijawab. Iya, mau keluar ditanya, Pak, mau kemana? Tidak dijawab.
keluar saja begitu. Itu namanya tidak boleh seperti itu. Ya. Nah, baik Bapak Ibu, satu lagi saya ingatkan Ki, jangan coba-coba dicoba atau dimaini yang namanya kata-kata cerai. Jangan sampai kita bilang kuceraikan kok, cerai itu. Jadi kalau laki-laki sudah mengatakan kepada istrinya, saya ceraikan kamu, dijawab istri atau tidak, jatuh cerai. Ya. Tapi kalau istri biar 1000 mengatakan ceraikan saya, tapi suami tidak menjawab kuceraikan kau, tidak jatuh cerai. Ya. Nah, ini banyak yang mainkan begini, Pak. Kalau boku gencing dengan istrinya, dia bilang ku kembalikan kamu ke orang tuamu, sama cerai itu, Pak. Semuanya sama. Ceraikan, ku kembalikan kamu, itu sama. Ya, jangan. Oke Pak, terima kasih. Perhatikan baik-baik. Buku nikah sekarang itu di mana-mana bisa disahkan. Bisa disahkan, biar juga yang lama bisa tonji, tapi dia punya waktu. Kenapa tidak ada barcode-nya? Yang lama itu mesti kita konsultasi di mana dia menikah, Pak. Tapi kalau ini tidak, cukup KUA di mana saja dia barcode ini. Kalau dia barcode namanya Rusman dan namanya Siti Nur Aisyah Amami. Ya. Jadi itu kalau di barcode itu bisa muncul kartu, bisa dicetak itu, dipercetakan. Jadi kartu ada, jadi nanti itu saja yang dibawa-bawa. Tidak usah buku nikah ya. Supaya kalau ada yang curiga diperiksa, kasih lihat gitu. Bilang kau barcode gini Pak polisi. Kecuali kalau dia barcode ternyata nama Atta dan bukan namanya Nur Aisyah. Wah, itu berarti dicurigai. Oke ya? Baik. Terima kasih Pak. Saya serahkan buku. Ya, jaga baik-baik karena itu adalah dokumen. Semuanya identitas kita selalu merujuk kepada buku nikah. Jadi jaga baik-baik. Tapi kalau misalnya bermasalah, tidak ditahu di mana disimpan, hilang atau kena banjir, ya basah, bisa cepat dilapor untuk diganti ya. Jangan lama-lama. Nanti mau dibutuhkan baru datang di KUA. Nah bilang besok mami waktunya. Aduh, inilah masyarakat Pak. Jadi maunya itu kalau ada hal-hal begitu langsung deh. Oke, terima kasih Pak. Terima kasih. Tugas saya sudah selesai pada malam hari ini. Saya ucapkan kembali wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, acara akad nikah berlangsung dengan hikmat dan lancar, tidak ada suatu hal apapun. Untuk selanjutnya yaitu simbolis penyerahan mahar kepada pengantin perempuan. Nah, silakan dikasihkan. Ini maharnya, kasihkan. Mbak diterima dulu. Berdiri, berdiri Mi. Diterima ya, dipoto dulu, diambil ya, diambil foto gambarnya. Ya. Nah. Ya. Ya. Oke. Ya, berikutnya yaitu penyerahan uang belanja kepada Bapak. Ya, ke Bapak, ke mamanya, ya. Berdiri Bu, berdiri. Ya. Diterima Maki. Ya, dibuka. Ya. Simbolis. Ya, tunggu dulu, dipoto dulu. Ya. Oke, ya duduk kembali. Selanjutnya silahkan mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ketua KUA. Ya, bersalaman kepada Bapak KUA. Ya. Tunggu dulu Pak, diambil gambarnya dulu Pak. Iya. Iya, oke.
Sudah? Ya, kepada Bapak disalim dulu kepada. Ya, iya, Ibu. Ya. Mama siapa jenenge mau? Pak. Sajarudin. Sajarudin. Oke. Sudah? Ada. Ada. Pak Kawa? Bisa tunggu dulu sebentar nih. Ya. Selanjutnya yaitu simbolis pakai cincinnya Mbak. Pemakaian cincinnya ada tidak? Ada cincinnya. Cincin sudah ada kan di sini? Oh ya, dipakaikan cincinnya. Oh iya, ini sudah ada yang punya ini, jadi tidak bisa diganggu. Ya, dipakaikan dulu. Iya, tunggu dulu. Bab, duduk begini di situ Pak. Duduk begini sini. Ya, tidak apa-apa. Ya. Ya. Sampai kurang apa sih lega sih lah. Iya. Duduk begini, enggak apa. Iya. Selesai. Apa kalau sumpahnya ya namanya sama dengan maharnya. Ya, ya. Ya, ya. Pakai mic kita yang anu ini, Bapak Sopadi. Enggak pakai mic. Sudah. Sudah mi? Maka sudah mi? Oh, sudah mi. Sudah. Yes. Sudah mi? Tidak Ji? Di sini juga tuh? Bagaimana baiknya kita lah? Selesai? Ya. Selanjutnya yaitu mari bersalaman kepada ibu, bapak dan keluarga ya. Disalami semua. Disimpan dulu bukunya. Salam kepada bapak, ibu. Kita duduk di sini dulu, Bu. Salam dulu. Sudah itu jadi ibu tak sekarang. Salim dulu sama ibu. Ya. Bersalaman sama ibu, bapak. Semua dikasih salaman. Iya. Duduk dulu, Bu. Iya, ya, salaman sama ibu sana seburu putar. Ya, diputar diselami semua bapak ibunya, ya. Ya. Salaman saja. Ya, duduk nih. Ya. Salam sama bapak ibu. Iya. Ya, duduk. Iya. Ambil tangan ke orang tua. Ya, cium dia, mereka cium. Cium. Iya. Kita duduk di sini, kita duduk di sini, gantinya mamanya nanti. Makanya ganti kemana-mana dulu. Iya.
Alhamdulillah, demikian tadi prosesi akad nikah dari awal hingga akhir sudah berjalan dengan lancar, tiada suatu halangan apapun. Untuk itu marilah kita tutup acara akad nikah ini sekaligus kita memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Mudah-mudahan beliau diberikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita tutup bersama dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan dari saya pribadi selaku pembawa acara pada malam hari ini, ada kekurangan, kekhilafan, saya hanya manusia biasa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari saya cukup sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Terima kasih kepada Bapak pembawa acara yaitu Bapak Suparjo yang telah memimpin acara ini awal hingga akhir telah selesai dengan khidmat lancar. Tidak ada halangan suatu apapun, kita ucapkan bersama alhamdulillahirabbil alamin. Dan tentunya kita ucapkan kepada Bapak Imam yaitu yang telah memimpin ini yaitu Bapak Sajarudin MAG Mister Agama dari Kecamatan Taman Landria. Saya haturkan banyak-banyak terima kasih. Maka dari itu acara akan kita ambil alih dulu, yaitu acara hiburan. Sebelum nanti acara dimulai akan kita hibur tamu dulu dan kita buka dulu dan kita serahkan pada Bapak MC Ipong menika kanthi gending ladrang Santi Mulyo ingkang kampun piyarsa sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu wa ala mulidin wariyatin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi sholli shodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ahmad. Nun kawula nun ngaturaken wilujeng dangu. Kawula badhe kepareng matur wonten ngasanipun panjenengan sedaya para bini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepoyaning kautamen ing pantes kawula pundi-pundi saha dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang pinengku ing pakurmatan
saha dumateng para mitra mudha werda ingkang sinudarsana. Maligiatur kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Sukarman Nuryanto dalasan Ibu Katiem. Saha dumateng para priagung pangemban-pangembating praja Kasyatan Negari ingkang dados pandam panduming kawula dasih ingkang satuhu bahagya mulya. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama, para santriwan santriwati, para ustad ustadzah, para wahabib ingkang rinten kalawan ratri sansah sumandeng kitab suci wahyuning ilahi ingkang pinangka dados panuntun kiblating panembah ingkang setuhu luhuring budi. Monggo kanthi asma dalem sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken manengku puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun lihaken sadaya karunyaipun taufik hidayah naya dumateng kula panjenengan sami tasih dipun paringi kesehatan iman, kesehatan jasmani, kesehatan rohani, kesehatan kesempatan sehingga kula panjenengan sami saged makempal manunggal nyawiji tetunggilan silaturahim wonten dalemipun Bapak Nuryanto dalasan Ibu Katiem. Lha nggih punapa kula panjenengan dipun aturi marak suwana ngabdiantara wonten ing mriki dipun suwuni donga prakaso pangestu Bapak Sukarman Nuryanto dalasan Ibu Katiem sampun saged netepi dharma dharma ing asepuh ngentas 17 amiwaha putra putranipun menika mula kramakaken ingkang kinasih Roro Ayu Siti Nur Asyah SE Sarjana Ekonomi putri ingkang angka 3 sakinganipun Bapak Sukarman Nuryanto dalasan Ibu Katiem ingkang sampun kajinantur kami nuri menika kalian Bagus Apite Kusman S Farm Sarjana Farmasi putra ketiga juga dari Bapak Fenci dan pasangan Ibu Nurhani. Lho nika sampun kaliksanan kanthi lulus Raharjo. Kanthi lancar janipun satmah saged dados keluarga ingkang samawa. Sakinah mawaddah warahmah pidin berbahagia dunia dan akhirat dan ugi dipun karunani anugerah menika pitatuk momongan putra lan putri ingkang saleh lan solekah menggunakan rumah penusulan bangsa lan agaminipun berbakti kalih tiyang sepuhipun amin amin ya rabbal alamin. Nun nggih para pertamu mboten datan katelupen selawat sarta salam ugi tetep kawula tujuaken dumateng junjungan Nabi kita nulih menika Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggos satemipun wonten linjang yaumul kiamah amin amin ya rabbal alamin. Para tamu kang putri kula sarengan campur sarenya kalista badhe marak suwana biantoro bari tos lipur teman-teman ingkang dipun dukung kerja bareng sarengan video syuting Tresno Production ingkang mijil wonten jalan Muhammad Jupri gambare bening harganya miring cerah warnanya yang dipimpin lan ugi dipun panjenenganipun Bapak Sutresno menwakaten nglesrene ngaturaken sugeng lan kali mardu mardikaning penggalih saha sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun cumadya wonten ngarsa panastaya mbok bilih teman-temanipun Bapak Nuryanto dalasan Ibu Katiem ngaturaken pasugatan unjukan papan panggenan kirang nuju kramis kirang sekeca kirang samukawisipun kula sulih sera teman-temanipun Bapak Nuryanto dalasan Ibu Katiem saestu
mawantu-wantu nyuwun agunging pangaksama ingkang agung dipun agung panjen sami ingkang agung. Warga pertama ngaturaken sugeng dengan kula ing mriki minangka pambyaning campur sari kalista. Kula mung titah sak pantah jalma manungsa lumrah. Kathah lipatan kok gerangan anggen kula matur wonten gonyak ganyukipun rembug kawula. Sekirang meranai pagelapan daya kula sak rombongan campur sari kalista temen. Kula nyuwun pangapunten kathah mbok besak maikronca selipur kirang nuju krami. Sekirang regeng kilan gayeng kula saestu pribadi bangjo nyuwun pangapunten ingkang kathah. Menepakaten pergas pertembari kita hambuka pagelaran campur sari kalista temen pada hambuka sesarengan. Sugeng resani sugeng datangken sinambi layah-layah mbok bre sak mangke kirang nuju prami kan saged dadosna kawuningan dhumateng sedaya. Monggo kanthi ambuka pagelaran campur sari kalista sareng-sareng kanthi waosan umul kitab suratul Fatihah serangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah ya Tuhanku, malam ini berilah kelancaran semuanya, jauhkan dari marah dan semoga acara ini diberi kelancaran, tidak ada hujan dan semoga bisa lancar semuanya. Alhamdulillah, amin. Mari kita beberapa lagu pepeling. Semoga lagu ini kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita yang hadir adalah penghuni surga semua dan diakui oleh umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumeneng saking jengkar saking sasonokan artis-artis adal lagu pepeling ingkang sampun kapiyarsa. Nyum kalista ho a ho e yo ha ha he he ha he ha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sini tansah dieling iswayae padha nindakake azan wis kumandhang wayahe sembahyang netapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama lima waktu ututan sadi jaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah sholat saya tingedo ketindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunat yo Paja sembrono iku perintah agama ngelikono ning donya wong sedhela sabar tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng desa munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah wis wajibne tansah dielingke
padha nindakake azan wis kepadang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah Salat saya tingut buka sendek magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunat yo aja sembrono iku perintah agama ning donya wong sedela saben Meni sugeng rawuh Mbak Meni yen kepareng besok munggah suwarga langsung jago kuruk langsung gedok yo joget semua dimeriahkan acaranya Bapak Nuryanto dan Ibu Karutiem. Semoga diberi kelancaran, dijauhkan dari mara bahaya dan selalu mendapat ridho dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Yo. Ayo asuk ya. Digoyang dong. esok jagone karo sarane pating kemroso aduh senange sedulur tani bebarengan padha nandur tari ngolon parane ngoceh ana wit-witan pating cemluwit seneng atine katon asri dunya saisine ayo Mbak Eka bokongnya digoyang dong goyang Mbak Eka sore-sore pada bulan ayo konco pada dolanan rini-rini bebarengan rame-rame joget-jogetan kae-kae rebulane yen disawan kok ngawe-awe kaya-kaya ngilingake kanca kabeh aja turu sore-sore asale saka telong yen ora gepedhek iku tambane apa Allah gedhuk asale saka telong montung ngantuk iku tambane apa aja ngono mas aja jangono kadang janji mas aku mongko gelo
Jagone kluruk urung? Oh wis. Oh lali. Nggih. Matur sembah nuwun dumateng para tamu sedaya ngaturaken sugeng rawuh ingkang kalungkuhan menika ngaturaken pabinaan menika pepanggihan kalian campur sari Kalista Entertainment dipun dukung Presno Video Shooting Production. Ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri mugi-mugi kerja bareng kalian Kalista mugi berkah tuwin barokah. Nggih. Langsung kemawon menika monggo kula aturi jumeneng. Nggih. Sinten nggih menika ingkang kula timbali mriki kangge ngregaken swasana. Meremekaken barokah para tamu daya ngaturaken juga kami urut kanthi mardu-mardi kaning penggalih Pananjaya. Kula aturaken sugeng dahar sak wontenipun ingkang sampun cumawis nggih. Bahwa menawi kurang asin, kurang seger, kurang nikmat. Kula mewakili dari tuan rumah, saya mewakili dari tuan rumah. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Langsung dulu satu lagu buat request yang baru hadir, yaitu Panggodaning Kratrisnan. Artisku berdiri satu, yaitu Mbak Eka Sanjaya yang bokongnya gede di spot. Monggo Mas Tulistiono. Request Kang Among rawuh niki langsung mengke kula timbali. Mas Sri niki nggih musisi seniman. Alhamdulillah. Siap-siap bosku. Job prataularan awake saiki lemu ginu-ginu. Pokoke sugiem barangi saplok nang Makassar sugih, anak Jawa kere saiki tekan kene jame regane 1.200.000. Tase ya ijek utang kuwi. Ora apa-apa, sing penting kredit. Maka Mas Setu panggulane prastenan gawe nggih. Ya wakilan dhewe. Monggo ingkang badhe wakili mriki jumeneng. Spesial among rawuh langsung kula timbali setunggal boro sawiji. Sak mangke adidara tesih menika setunggal menika panebusing kembar mayang sakembaran. Menika kayu klepu diwondahi Jondaru ingkang sinebat kembar mayang. Ingkang dumadi saking debok. Nggih. Yo! Ayo yo! Goyang dong. Pokoknya digoyang Mbak Eka. Iki gone bapake dhewe. Anake wis gedhe. Wayah ngunduh iki. Iya. Cekel Mas. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda. Alayo bebasan wanci panelo tanpa opor ketendet kare noso. Goyang dong bokongnya, ayo maju rene. Bokongnya sing gede digoyang. Ayo goyang Mbak Eka. Silite digoyang. Ayo Wong ayu aja bingung tumawur sekejap dan terus kaya wong kelangan peto delek-delek wakasane buyut. Alhamdulillah tamune Bapak Sukarman Nuryanto nganti kaya laron. Wah. Piyayi iki nek sering metu ya ngene iki. Wis nandur iki karek ngunduh.
Iki engko ra suwe ya dadi manten maneh anake. Pokoke campur sari terus. Campur sari terus. Pokoke nang urip nang Makassar anake guru seneng. Sing penting iji enek Bapak Haji Sulio kuwi Makassar tetep rame. Lanjut. Ya sugeng rawuh para tamu KPB. Bapak Suraya nyanyi dulu satu lagu habis ini. Bang Hendra. Hei. Selamat datang kalian Mas Dodi Suru. Garut Maret. Pak Yuli. Yo goyang. Goyang dong. Kondo jroning bebrayan kebah ing panggoda alayo bebasan wanci panglong tanpa opo ketendhet kang rinoso goyang sing mengkugati. Wong urip ki kebak ing panggoda. Menek ora betah ora tabah hancur berantakan. Ijen Pak Sigan. Kang Mas nggih ngaturaken juga nggih Kang Mas nggih. Mengke sak menika kula timbali jumeneng ing mriki kangge nyak sepik ing sasana saged regeng lan gayeng. Sekali lagi selamat datang kepada tamu yang berbahagia yaitu khusus KPBN Nusantara. Langsung saja nanti habis ini kita undang tamu jauh-jauh dari Sopeng. Sebelumnya dari Bapak Ketua KPBN Nusantara, Bapak Haji Joko Suparno di spot. Monggo sakjroning saking Sopeng yang saya hormati atau yang terhormat kepada Ketua KPBN Korwil Makassar Bapak Haji. Oh Bapak izin pimpinan dari Bapak Kapolsek Sapeng Gunung. Oh Bapak izin pimpinan dari Bapak Kapolsek Sapeng Gunung. Kita aturkan dulu artinya suruh berdiri semua. Kata Bapak Kapolsek itu yang punya wilayah yaitu Sekta 10 Kota Dayak Makassar Sulawesi Selatan. Izin pimpinan. Saya aturkan mana pimpinan? Ya, ya saya hormati dulu mohon izin pimpinan. Dipersilahkan. Tolong sini dikasih kopi atau teh. Izin pimpinan. Ya. Nanti berkenan nyumbang lagu dah. Nyumbang lagu. Ya, request mana kita? Izin Bang.
Oke, terima kasih. Request dari Bapak Kapolsek Biring Kanaya Kota Makassar. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi keamanan kepada kami. Semoga diberi kelancaran, aman, damai, tetap sejahtera, penuh persahabatan. Oke. Hey, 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 hey. Ha. Oh. Zaman berjuang jarak kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Ya, mohon perhatiannya, habis ini lagu KPB dipersilakan untuk berfoto-foto pangeston atau berfoto-foto keluarga. Dulu saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas partisipasinya. Mas Dover Cendol dapat tolong hadir di sini dulu. Saya cari duduk di mana ya. Habis ini lagunya Mas Eto, sauran 200.000, diundet 100. Mencret. Mencret. Bose lho, mosok dingakne mencret yo. Sing ngundet bose kok. Iya, iya.
Seger bisa nyang keterutan keterutan sing dibekos sesupreni marai ilang ngene padha lara Posisi artis tetap berdiri semua, tidak boleh duduk karena lagu KPB. Bu Etok kesini, Bu Etok mewakili dari Paguyuban KB. Habis ini Bang Cendol dapat Usman nebus kembar mayang sakembaran kang dipun tidak akan dibatang panjenengan Bapak Mudin Abdul Jainuri Turyanto lan panjenenganipun Bapak Sulistiono. Nggih. Ingkang ngasta kembar mayang menika Mbak Mas Ipin. Menika monggo. Sepindah malih monggo kaula turi berfoto-foto pangeston yang pakai baju kebesaran KPB dipersilahkan untuk berfoto-foto. Yuk KPB, ini Mbak Menuk lagunya KPB. Mana Ibu Etok kesini silahkan. Bunda Maya, monggo lagu KPB. Kita undang Bunda Maya. Mana Mas Osman duduk di sebelah mana Mas Osman? KPB. Yuk. KPB iku komunitase pancen nyoto ngenengake kerukunane ganti slogan satu aji kelet salawase akeh sedulur ana Lho nggih menika adicara badhe dipun berwakani. Menika adicara panebusing kembaran sakembaran. Menika dipun kanthi karing gending lajang Santimoro kita hambuka rumiyin. Cek cek. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon perhatiannya kepada anggota KPB, dipersilahkan nanti untuk berfoto-foto habis acara nebus kembar mayang, tidak boleh pulang dulu. Ini perintah dari Dewan Pembina Pusat Bapak Bayu Aditya. Maka dari itu terima kasih atas perhatiannya semua anggota
KPBN Nusantara ingkang dipun pakarsani lan ugi dipun pimpin dipun ketuai Bapak Haji Joko Suparno. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi ucapan selamat, doa berkah dan restu kepada kedua mempelai. Insya Allah syatmah menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah birabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu wa ala muridun waliyadin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali sofiyya ja'ma'in. Robi sohli sohdari wahyasili amri wahlul uqdatan milisani Kauli ahmabatu. Nuwun kawula, nuwun kawula badhe kepareng matur wonten ngarsanipun panjenengan sedaya ngaturaken wilujeng dalu para bini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang kagunging mastuti dumateng bebayaning kautamen ingkang pantes kawula pundi-pundi sadumateng para rawuh kakung wiwah putri ingkang binengku ing pakurmatan. Malih atur kunjuk wonten ngarsanipun panjenengan Bapak ingkang hamengga gati menika Bapak Sukarman Nuryanto dalasan Ibu Kartiem. Saha dumateng para piagung pangemban-pangembating praja kasatriyan negari ingkang dados pandam pandumi kawula dasih ingkang satuhu bahagya mulya. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama, para haji, para santriwan santriwati, para kiai, para wahabib ingkang rinten kalawan ratri tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang pinangka dados panuntun kedhating panembah ingkang satuhuluring budi. Kula ing mriki badhe hanggempil kamardikan handenya papan pangandikan sedaya. Boten ateges kula kirang tata trapsila. Kula ing mriki ngemban dawuh dumateng menipun Bapak Sukarman Nuryanto dalasan Ibu Kartiem. Panjenenganipun Bapak Sukarman Nuryanto dalasan Ibu Kartiem boten saged kuwa matur. Hamung ngandhek wonten madyaning jangga. Saking bombong bebeking manah mula mekaten kula ing mriki badhe nyarirani mratitaken adicara ingkang sampun rinakit dumateng Bapak Nuryanto sak keluarga agengipun. Luwih ingkang sepindah menika adicara pambuka. Ingkang adicara ingkang kalih menika panebusing kembar mayang sakembaran. Ingkang dipun pakarsani dipunipun Bapak Mudin Abdul Zainuri Turyanto dalasan Bapak Sulistiono. Ingkang ngasta kembar mayang menika Dimas. Kadang kula menika Arifin, Alvin lan ugi ingkang kula menika Tri Setia Utama. Menika ingkang angka 3 atur pambagya harja kablujengan ingkang dipun sarirani saha ingkang dipun katindakaken dhumatengipun kadang kula sepuh pepunden kawula menika Bapak Sulistiono. Menika ngancik aditur ingkang angka sekawan menika doa. Adicara ingkang angka 5 menika dudukan. Ingkang angka gangsal menika panutup, ingkang pamukas menika adicara panglipur. Menika panglipur menika campur sari Nyukalis Entertainment. Ingkang dipun dukung menika kerja bareng video syuting Trisno Production. Ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri ingkang dipun pakarsanipun Bapak Sutrisno. Mila mekaten para tamu sedaya. Kula ing mriki pambiaraning adicara ingkang prasaja pargian nambah bilih. Kula matur
kathah nggalapi kelepatan saka kekirangan kula pribadi Bangjo amung titah sakwantah jalwa manungsa lumrah kathah kelepatan saka kekiranganipun awak beliau ngadhek kekirangan kula pribadi Bangjo nyuwun agunging pangaksama ingkang agung nyuwun pangapunten ingkang kathah berpekatan perenggah pertama daya kula nyuwun donganipun kita hambuka prasadan prasaja kanthi waosan bismillah hira marogi muga-muga adicara purmada ngantos busana tansah manggih rahayu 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 pikantuk rahmat sarida saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Menika adicara ingkang uga kalih menika panebusing kembar mayang sakembaran ingkang dipun saryani dumateng panjenenganipun Bapak Mudin Abdul Jai Nuri Turyanto ingkang sades sarya jati ingkang dados wasesa jati punika Bapak Sulustiono Wedal Sasana kasumanggaaken nuwun nuwun matur sembah nuwun. Tes. Sembah nuwun dumateng kadang kinasih Bapak Bangjo selaku pambiwara ingkang sampun paring wekdal kagem kawula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadur rasulullah shadiqul waqtil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa min ayatihi anqalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala idzon Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadhana al-ayah. Amit pasang palimang tabe iladina mugi sinabetna ing iladuni mugi tinebihna saking tulak sarik siku denaning Gusti ingkang murbeng dumadi lan mugi kalilahana kawula marak sumantaka sowan wonten ngarsa handika sami awratipun rikala dangan dalu punika kawula kinen mratitisaken menggah adicara panebus sing sekar mayang sekembaran. Hamba biling samangke anggen kawula mratitisaken adicara rikala dangan dalu punika wonten gonyak ganyuk ing atur wonten tumpang sahipun pangandikan kawula hanglenggana bilih kawula titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekhilapan so kalepatan
saking kula pribadi tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang daat pinundi, dumateng para alim, para ulama, para ustadz lan para kiai ingkang tansah tinengga menggah petuahipun, lumeberipun dumateng para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning negari, saya ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka dados pandam-panduming kawula dasih ingkang daat kinurmatan. Tan kantun dumateng tamu undangan kakung Sumanawa Putri ingkang daat kalingga murdanining akrami ingkang kinabekten. Dene sampun sawetawis wekdal kirang langkung 100 tahun dangunipun ing mriki kawula pinaringan sejibahan kapurih njagi utawi hangreksa wujudipun sekar mayang sekembaran kayu klepu Dewandaru Jayandaru cengkir gading kendhit pitu nanging ewadene ngantos dumugi seprana sprene ngantos dumugi sapriki dereng wonten kisanak ingkang badhe ngersakaken. Nanging ing mriki kawula pitados punapa ingkang dados pangandikanipun para winasis sok sinten tiyang ingkang sabar saha ingkang tekun bakal katekan sejane lan ugi sing sapa sabar narima badhe kababar kawibawane kangge nyegah wetengelih saha kangge miyak spining swasana rikala dangan dalu punika kawula badhe ngaturaken rerepen utawi kekidungan mugi-mugi punapa ingkang kawula aturaken ing sakmangke sinaosata namung sakpada mugi saged nuwuhaken dhateng ingkang ngersakaken sekar manca warna wonten ing padepokan mriki. Yektine kang winursita kembang kantil lambanging ati suci suci murni tresnanipun tansah manunggal karsa Sri penganten ginyo bangun brangkatipun tulus widodo mulya linambaran tresna jati lah napa to sak sampunipun kawula ngaturaken repen sinaosata namung sakpada nanging rikalenggahan sampun damyak-damyak wonten pratandha bilih wonten ing padepokan mriki badhe
tumunten tamu agung sampun dipun sambut sekalian suaranipun manuk perenjak. Saderengipun ing mriki kawula badhe paring pirsa dhateng kisanak tamu kula rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalau nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, monggo kisanak lajeng pinarak kemawon, pinarak mlebet dhateng papan palenggan ingkang sampun kasedyakaken kisanak. Monggo. Nggih kepareng kala badhe nyuwun pirsa bebile kula badhe hanepangaken kula menika saking Karang Pradesan Dusun Kapasak inggih menika waleh-waleh menapa kawula dipun utus kalian panjenenganipun Bapak Sukarman Nuryanto awit panjenenganipun Bapak Sukarman Nuryanto sampun nanting putrinipun nggih menika sagah dipun dadosaken temanten ananging panjenenganipun putrinipun nyuwun bebono lajeng kula inggih badhe tangklet awit kula sampun mataun-taun kula dipun utus menika sampun minggah gunung mudhun jurang nggih supados ngupadi ingkang kawastanan nggih menika Sekar Daru Dewan Daru Kalpan Daru ingkang sinebat Sekar Mayang sakembaran nggih ing mriki kula wau mireng suwanten tiyang ingkang rerepen utawa kekidungan pramila kula mampir wonten ing mriki lan nggih nggih saderengipun wigatos sing sedya kisanak wonten ing padepokan mriki langkung ing rumiyin ing mriki keparenga kula badhe nila krami gladiwanuh paduka menika sinten kisanak wingking saking pundi dene kraya-raya rawuh wonten ing padepokan mriki menika anggadhahi keperluan utawi nggadahi kersa punapa kisanak nggih kawula ing mriki utawi kaparingan asma Kinarya Japa nggih menika kula kaparingan asma Ki Saraya Jati kraya-raya dugi mriki supados ngupadi nggih menika ingkang kawastanan Sekar Mayang sakembaran awit menika dawuh saking panjenenganipun Bapak Sukarman Nuryanto awit panjenenganipun boten mangertos dipun suwuni bebono kalih putrinipun pramila mekaten Kiai nggih bile mekaten kula nggih badhe nderek tepang wano kalih panjenenganipun sinten nggih nuwun inggih Ki Saraya Jati saderengipun kula pratelakaken dumateng panjenengan rumiyin ingkang hamestani kula pun Ki Wasesa Jati dene padepokan kula mriki winastanan padepokan Sidodadi pancen leres inggih wonten ing padepokan Sidodadi mriki kisanak
Cumondhokipun Sekar Mancawarna ingkang sinebat kembar mayang kayu klepu Dewandaru cengkir gading kendhit pitu punapa dene sadak lawe. Monggo menawi makaten menggah kleresan kula tebih-tebih dugi papan mriki kleresan bebilih menika ingkang kawastanan pondok utawi pasar peken Sidodadi ingkang pondok utawi pondokipun nggih menika Ki Wasesa Jati pramila mbok bilih ing mriki menika cumondhokipun Sekar Mayang Sekambaran utawi Sekar Dewandaru Jayandaru Kalpandaru inggih menika ingkang kawula padosi bilih mekaten Kyai. Nun inggih Bob Ki Saraya Jati panci leres Sekar Mayang Sekembarang kayu kerpu Dewandaru cengkir gading kedhep itu cumondhokipun wonten ing Padepokan Sidodadi mriki. Nanging hambuk bilih Sekar Mayang Sekembaran badhe kaboyong menika mawi syarat sarana Ki Saraya Jati. Punapa kinten-kinten sagah syarat sarana ingkang katuraken ing samangke. Nggih, mbok bilih wonten syarat-syaratipun menapa menawi mawi dana utawi bondo donya menika menawi arta pinten gepok cacahipun menawi menapa menawon kula namung manut anggenipun supados kula saged nggih menika amboyong ingkang kawastanan Sekar Mayang Sakembaran nggih. Nun inggih Ki Saraya Jati. Dados Sekar Mayang Sekembaran kayu klepu Dewandaru miturut wawasaning jagat boten saged dipun tumbas kanthi punapa kemawon. Namung sok sinten ingkang hambetahaken utawi badhe hamboyong Sekar Mayang Sekembaran kayu klepu Dewandaru ingkang sepindah hambok bilih sampun purnaning gati Sekar Mayang Sekembaran kedah dipun wangsulaken wonten ing padepokan mriki Ki Saraya Jati. Hambok bilih mboten saged mangsulaken dhateng padepokan mriki cekap dipun larung wonten ing Benawi Ageng utawi Segara Gedhe. Hananging Ki Saraya Jati hambok bilih mboten saged hang larung wonten ing Benawi Ageng cekap dipun bucal wonten ing mergi Proskawan utawi prapatan dalan kanthi niatan mboten bucal ategesipun Sekar Mayang Sekembaran kayu klepu Dewandaru cengkir gading kedhep pitu nanging bucal sukertanipun atmaja kekalih Ki Saraya Jati. Inggih sakdenipun kula matur sembah nuwun sejatosipun kula badhe mangertosi awit kula dateng mriki hanganti para muda kula nyuwun sejatosipun napa werdinipun ingkang kawastanan Sekar Daru Dewandaru Sekar Mayang Sakembaran menika bebilih boten kawaratan awit menika bebilih boten kedangon pramila Ki Wasesa Jati kula aturi beberaken utawi ngaturi werdinipun menapa nggih sadenipun kula boyong menika supados para muda ingkang kula antis menika saged mangertosi. Oh mekaten nggih Ki Saraya Jati. Sakrehnipun ningali kawontenan ingkang kados mekaten hamba bilih mriki kawula badhe beberaken werdinipun Sekar Mayang Sekembaran kayu klepu Dewandaru ketingalipun boten cekap wedalipun Ki Saraya Jati. Hanaming cekak awosipun mawon bilih Sekar Mayang Sekembaran kayu klepu Dewandaru Jayandaru cengkir gading kendhit pitu sadak lawe Sri Atmaja kekalih kedah sami-sami tresnane ingkang boten saged dipun pisahaken ngantos laminipun. Mekaten ingkang kawula aturaken Ki Saraya Jati
Gaduk kula namung mekaten wonten kirang utawi lepatipun nyuwun pangapunten. Nun nggih nyuwun matur nuwun jembah nuwun awit menika sampun dipun jlentrehaken menapa ingkang dados isen-isenipun pramila ing menika ingkang kawastanan Sekar Mayang Sakembaran menika badhe kula boyong pramila kula badhe nyuwun pamit nyuwun donga pangestu awit Sekar Mayang Sakembaran ingkang badhe kangge syarat sarana manggihaken temanten benjang-enjang pramila Kyai kula nyuwun donga pangestunipun Sekar Mayang badhe kula boyong wonten ing papan palenggahan kula nggih. Lho inggih Bapak Saraya Jati ing mriki kawula namung saged nyuwun wonten ngarsa jengandika wonten ngarsa Gusti ingkang murbeng dumadi mugi lampahipun Ki Saraya sakadang saking padepokan kula mriki dumugi wisma pahargyan saged lumampah kanthi rancak pinaringan rahayu wilujeng tinebihna saking nirbaya nirsamikala dene ingkang wengkasan murih mboten alum pradapa Sekar Mancawarna supados dipun saraneni mawi rengeng-rengeng gending lir ilir sumiril. Nggih kepareng nyuwun pangapunten nyuwun pamit mugi-mugi lampah kula tansah manggi rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggalipun menapa nggih. Para tamu paripurna adicara panebusing Kembang Mayang Sakembaran ingkang dipun katindakaken dumateng panjenenganipun Bapak Mudin Abdul Zainuri Turyanto dalasan Bapak Sulistiono. Mila mangkaten menggah adicara ingkang angka 3 nunika adicara pambahagya arja kawilujengan ingkang dipun sarirani dumatengan panjenenganipun Bapak Sulistiono wedal sasana kasumanggaaken. Sang sasa
Nuwun menika atur pambagya kawijengan kantipun sarani Bapak Sulistyo ingkang jinajaran dumatemanipun Bapak Kiarto dalasan Bapak Haji Sukimin wedal sasana kasumangkaaken matur sembah nuwun. Haji Tugimin nuwun diralat menika ingkang njajari panipun Bapak Sulistyono. Ya sekali lagi kita undang dengan hormat seluruh anggota KPBN Nusantara dipersilahkan untuk berfoto-foto keluarga karena akan diabadikan bersama video syuting Trisno Production. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi wa dzurriyyati ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh ingkang pantes pinundi, para pangemban, pangembating praja, para satriyaning nagari ingkang tansah kinurmatan, para muda karang tumaruna ingkang bagya mulya, para tamu kakung swana putri sinebok ing pakurmatan, keparenga kula mambeng wonten ing ngarsa panjenengan sedaya karana piniji panjenengan Bapak Sukarman Turyanto kinen ngaturaken babaring gandha wudaring setya wigatos sing dadi ing kalenggahan menika. Ing purwakane ngatur monggo panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung awit ing dalu menika panjenengan dalasan kula satemah kempal manunggal kanthi kapayungan karaharjan tebih ing sambikala. Para tamu, para lenggah sinebok ing pakurmatan ing madyaning wiwahan ing dalu menika kula minangka wakil saking panjenengan Bapak Sukarman Nuryanto sekalian ngambali malih ngaturaken sugeng rawuh kanthi raos bombonge manah ingkang tanpa pepindhan kasuwun lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Para tamu, para lenggah ingkang tansah kula hormati, bebile kula ing mriki badhe ngaturaken wekas lekasing gati ing kalenggahan menika panjenengan Bapak Sukarman Nuryanto netepi darmaning asepuh hamiwaha siwi hami suda mahargya putra putrinipun ngentas pitulus nggih menika ingkang asesilih sapa lali Asia ingkang asesilih nggih menika nggih menika ingkang kasesilih Roro Ayu Siti Nuraisyah sarjana ekonomi ingkang kala wau sampun
kalampahan ijab kabul kalian pun bagus Rosman sarjana farmasi ingkang pidalem saking Kabupaten Sopeng bebilih kalau sampun kalampahan ijab kanthi miturut satataning abami kanthi lancar mboten wonten alangan satunggaling punapa bebilih benjang-enjang menika badhe kalaksanaken nggih menika panggahipun temanten kanthi miturut adat widi-widana ingkang sampun siningker wonten ing tlatah mriki. Pramila ing menika wonten panyunipun para tamu. Para lenggasanipun kanthi wontena lilaning penggalih paring jurung hastawa puji hastuti dumateng temanten sarimbit bebilih anggenipun gebyur ing bebrayan enggal saged atut runtut ayem tentrem begya mulja kang jinangka basuki kang arasti sahingga sageta dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para lenggah, para tamu sineba ing pakurmatan kaleksananipun pawiwahan ing dalem menika saged kalampahan karana sih pambantinipun para sanak kadang pawong mitra langkung-langkung warga wonten ing Dayak mriki pramila panjenengan Bapak Nuryanto sekalian hanglenggana hamba bilih boten saged mangsulaken karana lair namung kasumanggaken dumateng ngarsapun Gusti Allah. Mugi-mugi sih kadar panjenengan dadosaken amal kesaenan. Boten katalempen panjenengan Bapak Nuryanto hanglenggana hamba bilih anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya kirang aruh, kirang weruh, kirang ing dukuh, kirang ing tangguh. Mugi para tamu sedenipun paring pangarsama ingkang agung. Mboten katalumpen saking para muda karang taruna mbebilih anggenipun nawung krida labuh leladi wonten ing ngarsa panjenenganipun kirang subasita inggih tansah nyuwun agunging pangarsama. Mbebilih mekaten pepuntuning atur saking panjenengan Bapak Sukarman Nuryanto kiranging bojo miwah krama mila para sedaya para lenggah nglobaraken pangarsama ingkang agung. Kula minangka talanging basa mbok bilih wonten atur kula ingkang boten hanuju prana kula hanglenggana kiranging serepan miwah pana tuwin sastra subasita saksenipun kula manungsa limrah nuwun agunging pangarsama. Mbok bilih mekaten atur saking kula wekdal kula wangsulaken dumateng pranata wicara malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah dumateng panjenenganipun Bapak Sulistiono ingkang ngaturaken atur pambagi harja yuwana kanthi tatas tetes titik anggenipun matur pendapatan kula matur ingkang kathah. Nggih matur sembah nuwun teman-temanipun Bapak Sulistiono ingkang sampun ngaturaken atur pambahgi harja kawuningan ingkang dipun jinajaran teman-temanipun Bapak Gyarto Trasan Bapak Haji Tugimin kanthi rancak tates titis anggenipun matur menekaten adicara ingkang angka gangsal menika panutup. Monggo sareng-sareng kawula tutup kanthi waosan bacaan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika paripurna dijar wonten menika campur sarnya kalista production. Ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri. Menika mila para lenggah pertama sedaya kula ing mriki
pambaripun campuran Yukalista tansah ngaturaken nyuwun agunging tanpa pepindhan lan ugi kula suresra wontenipun Bapak Nuryanto tansah matur suwun ingkang kathah. Manakanten aja panglipur kula timbali Bapak Suprapto lan Bapak Rojali sekalian Ibu Sulis kula aturi jumeneng wonten ing mriki kangge nglipur swasana. Mbak Jamilah sugeng dalu Mbak Jamilah. Nggih niki nggih bar niki kula timbali. Nggih sepeda malih nimbali atur saking bone tamu ingkang saking tebih mekaten kula timbali ingkang sampun kersa rawuh menika paring donga pangestu lan ugi ucapan selamat kepada dua mempelai insyaallah menjadi keluarga yang samawa. Sakinah mawaddah warahmah. Monggo Mbak Jamilah sugeng rawuh bosku. Tambah nom. Mboten saking bone nggih mewakili saking Bone Lampri mboten wonten sampun kondur niki ketoke. Menawi sampun kondur saking Goa menika Kang Mas Sukiman. Nggih. Nggih, saderengipun kula aturaken gong ing panuwun dumateng Bapak MC Bang Jo wedalipun. Monggo direncangi mriki. Tiang Goa niki saniki. Bang Jo, tiang Goa niki saniki. Nggih. Rondo. Kangen ati. Yo, ngadeg kabeh. Yo, oi. Monggo kula aturi jumeneng sedaya para penggayeng anggota KPBN. Suwe lawase kowe lunga pamit karo aku ayo doh wong ayu babojanku ati susah ayo Bunda Maya kangen ayo yang bareng-bareng saya Bunda Mriki monggo. rasa kangen rapi samari among sirna kang sonamban. Ayo Bu Mulyani monggo. Monggo Mbak. Jan Yukalista hebat. Ayo. Ayo Pak Ito.
Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Duh wong ayu babunjanku ati susah mok kangen sliramu wanita hati nunggu kowe bali tangan di atas biasa di luar. matur sembah nuwun Bapak MC. Tanduk alit pun boten. Oh boten. Watahipun pakar-pakar seni. Matur bani pemigali atur menika panjenengan Bapak Haji Agus Suparno yang punya dekorasi di Kota Goa. Oke. Ayo digoyang masih bersama campur saranya. Ayo Bang Udin. Oh Bapak Haji Agus. Oh ada yang mewakili. Ya ini. Oh adiknya, kembarannya. Iya. Oh iya, monggo Mbak sabar Mas Udin nggih sing tebih-tebih riyin nggih. Nggih, monggo Bapak Haji. Semangat bosku. Oh isih no jare kondur ki sinten iki bosku iki tetep mike dicepeng. Pak Haji napa lagune? Ya, bawa sik. Nggih, matur nuwun. Seragen ke Pak Haji nggih gen kayang. Rasa nganggo bawa. Nggih, seragen. Pelok bareng Mas Lulut. Ayo, kanca. Seragen ke joget kabeh ngedek. Aku mau roh Eka mono iki. Kalulut. Ngarepmu ya. Ayo Blon, gayeng ke Blon. Sing sak pupuh kalulut bablaske nang kelinci ujul. Ya, heeh. Padha-padha belok gayeng ya, ayo. Ayo sat-set. Gek napa bayaran kok suwi piye iki? Yo. Yo. Iya.
pasoryane nanging malah gawe lilo sejauh kenyop pinile kebasan orang ayo Mbak Ratna blokongnya juga ya sur Ayo Mbak goyang yuk. susah dilakoni kon muni hae gayeng tanggone Pak Nuryanto ndang rabi neh Nur nanggap campur sari gen gayeng ampun dituruti Pak Bos niku napa sih dibatasi Jujur, bojone jul. Woi. MC ini jangan coba awak ya teman. Kandani ya. Ayo. Ayo Pak Haji. Mas Unding siap-siap lingkang Asmur. Ada request dari Jakarta. Aku dewe Oke.
matur sembah nuwun Bapak Haji, mugi-mugi diparingi seger kewarasan terus. Pokoke wong hobi seniman, musisi kuwi awet nom. Apa meneh cedak penyanyi. Ayo monggo. Bapak, ini disponsori oleh pabrik mie Eco yang bertempat tinggal di Pasar Terong. Ada juga cabangnya di Goa Sungai Minasam. Terima kasih sawerannya. Artisku saya sudah disawer. Artisnya tidak usah disawer. Oh, seket-seket dulu kok kayak ini. Iya. Wah, alhamdulillah rezeki. Iya. Artinya lagunya apa bosku? Oh, Lintang Asmoro. Ayo Mas Udin. Ayo lagunya Bapak Suripto yang punya pabrik mie. Ada 3 cabang. Alhamdulillah masih muda beliau tapi sudah pengusaha besar. Alhamdulillah. Mie Eco sekali lagi Pasar Terong. Spesial kagem Bapak Suripto. Oke, spesial buat Bapak Suripto. Pabrik mie Eco ya, yang sudah lama semoga usahanya semakin pabrik sukses. Mie Eco di Pasar Terong berkembang. Yang mau belanja dipersilahkan mampir. Lengkap kebutuhan bumbon pawon dapur. Wasyik siang pantoro ratri. Lagu yang lagi viral. Mun eling manis sing ati setyaku bisa anduweni. Ayo bokongnya gede wasik marang sang Tiasu Laksmi. Ayo lebake cahayu. Moga dulur-dulur KPBN Korwil Makassar digayangaken lur. Lagu ini spesial buat Bapak Suripto. Siap. Pabrik mie yang kodang. Terima kasih atas sabarannya Bapak Suripto. Ayo Mas Udin. Iya. Ayo Mbak Nunu. Mbak Menu. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batenku. Apa sih Mas Bowo? Senajan karuni banyu sekara tresnaku ra bakal sirna. Senajan konca ojet sokoroku yen tresno ora bisa dipisahno. Yu Kalista. Sekali lagi spesial untuk Bapak Suripto yang punya pabrik mie di Pasar Terong Mie Eco Mas Indra yang sudah lama dikelola kepada Bapak Suripto. Spesial juga kagem dulur-dulur KKJ Goa. Mas Toket siang pantoro rati eling manis sing ati setyaku bisa anduweni marang sang Tiasu Laksmi.
Mas Wawan. Honore Mbak Soinul kae. Ya. Oh ah oh Wong ayu tresnamu susah jroning badanku. Bakal sirna sengajan nyawa aja sakarapon yen tresno ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno. Tando alit Bang Jo. Nggih, monggo. Luka hati luka diri. Luka hati luka diri. Mas Abo. Oke. Mas Bowo sudah siap. Lagu wajib Pak Setu. Luka hati luka diri. Ayo Mbak Inul Darastita yang punya warung cabangnya 2 ini digoyang. Ayo Mbak Lina gantian. kasih Dalam. aku tak mungkin melupakan Kopet. tapi Entut. aku butuh uang. Nak diusenani bojoku piye? Oh, Kak. Geti. Ayo gantian Mbak Lina. Ayo joget kamu. Ayo Mbak Eka digoyang bokongnya. Iya. Dikancani Mbak Parsi. Monggo Mbak Parsi. Ojo ditahan. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Cintaku cuma pada dirimu, tiada akan pernah berubah. Orang tuaku tak Ayo, Lur. merelakan Gayung ke, Lur. Dulur-dulur bila KPBN. diriku menjadi milikmu. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Ayo Mas Sabung. Sampai bawah.
Liga Indah. Hancur sudah harapanku bagai debu yang berterbangan, luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Maafkanlah kasih, aku tiada berdaya. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah. Biarlah aku tetap sendiri, cintamu ku bawa mati. Angkat Mas Abung. Goyang dong. Vitaminnya ganti nih. Bertahun-tahun dirimu ku impikan, untuk kekasih, untuk hidup bersamaku di dalam Liga Indah. Ayo dulur lanang, Mas Geger rene lho. Joget tim rene aja ning buri-buri. Hancur sudah harapanku bagai debu yang berterbangan, luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Maafkanlah kasih, aku tiada berdaya. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah. Siap-siap Mas Samadi Ciblek, Bapak Ketua Jago, dipersilakan untuk siap-siap. Oke, terima kasih Mas Bowo yang antri mulai tadi, Mas Samadi, habis ini Mas Bowo. Ketua Jago Goa, dipersilahkan. Habis ini Mas Bowo dan juga Mas Suroyo, siap-siap. Yang jauh-jauh dulu Mas Samadi, Ketua Jago, dipersilahkan. Mana? Oh ini bosku, Bapak pimpinan. Siap izin bosku, Bapak Ketua. Ya dipersilahkan, walaupun sak pupuh itu mic-nya dipegang bosku. Wah luar biasa. Habis ini Mas Bowo siap-siap, Mas Suroyo siap-siap. Satu-satu insya Allah roto. Lagi do nyanti kabeh iki penyanyi iki. Tamu artisnya lagi ngumpet cari sabaran masing-masing. Tolong artisku kembali ke tempatnya masing-masing. Nggih saderenge nderek Mang Ayu Bagio dumateng Bapak Nuryanto sekeluarga. Mugia temanten sarimbit
dados keluarga ingkang sakinah mawaddah. Amin Allahumma amin. Lagunya apa bosku ragian iki? Mana artisku mau dipilih ini Bapak Ketua? Lah kok artisnya ndelik kabeh piye nyandi iki? Mohon artisku cepat kembali. Lagunya apa bosku? Fotomu. Ya. Entuk piro sawramu kanggon silet-silet mbok kei sawran iki. Wes. Penyanyi anggere entuk duit wis pokoke wis hilang. Apa sih ya Mbak Jamilah atau sabar ya Mbak Jamilah ya. Fotomu sing ning HP-ku wong ayu tak sawang rinten lan kalo alayo alayo ngandeng-ngandeng ning pilingan oi dipandeng tambah rindu yen aku rindu nyawang fotomu nambahi kangenku tak sawang ambal ping 1000 saya ngalem peleng gadaku hae ngono lho Nak. Hae digayengke. Pokoke sing penting gawe ngado-ado sik. Mbak Jamilah bariki baru mabok awet lali aku. Monggo Mbak Jamilah jumeneng mriki, Bung. Aku sing nang Semarang. Sesoprai. Hei, bakul bakso. Mbak Jamilah siap-siap ya bosku memenangkan foto gepreng kuning wong ayu tak sawang rinten lan ngandeng-ngandeng neng pilingan dipandeng ayo tambah kelingan Bengawan Solo ayo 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 ayo
nempel ping 1000 saya kalem nempel ning dadaku luar biasa Pak Ketua. Mangga. Aduh, sayang. Aku sing Ananda kasmaran. Traning batin mata hati. Aja sebelah nesoin lam-laman. Mbak Jamilah monggo satu-satu ben adil. Mriki Bapak Ben Iten nang Iten Ribolo Pak Bowo. Mas terus sekari sik ta ya. Sabar ya Mas Bowo, Mas Suroyo, Pak Bayan. Itenang Iten Ribolo. Lagunya apa Mbak? Mbak Jamilah artisnya Kota Baru sudah hadir. Masih bersama Campur Sari New Kalista. Mbak Lilis goyang dong. Jare kowe wis ngukir jenengku mbok patrine jero atimu yen eling biyen karo janjimu tresnomu mung siji yo aku asik. Saiki ne citra
dodoku gulane manis isih manis aku mergane sing mbok iris atiku yo masuk Pak Eko. Nemu. Apa sih? Nemu kowe. Mari kowe. Bosku sabar sih, sing kuat dados sih. Gak. Sapa? Ndang golekno sapa sing arep nimbang? Mas Bawomu muli burungmu. Mas Hendra sabar dulu. Yang jauh-jauh dulu kita menghormati tamu dulu. Kita goyang kembali bareng si centilnya Indonesia. Siap-siap Pak Nardi Palompong ya. Oh ya bojo biduan ya. Nanti sabar dulu Pak Nardi Palompong. Ya siap ya, terima kasih. Ninggal aku keleliyane teko dadi tombo ngobati ati sing lara Yang mau minum belanja es buah kopi teh dipersilahkan ke belakang. Para tamu yang ngantuk silakan mau belanja. Asik Mas Dan.
Oke juga tak wastui lagunya. Oke Mbak Jamilah, terima kasih Mbakku yang cantik sudah menyerahkan 2 buah lagu dari Kota Baru. Semoga diberi umur panjang, murah rezeki, bagikan air yang mengalir tiada henti-hentinya. Ayo Mas Bowo, habis ini juga adikku juga ini dari Mas Nardi Pelompong. Oh Karang Tengah minta santri pekok. Oke, Bapak Yatno juga sabar dulu, hari pegang mic. Yang belum pegang mic mana Mas Bowo? Lagunya apa? Urut. Diseragene mawon masih balen Mas. Ya satu-satu saja karena banyak tamu yang mau menyanyi. Dibagi Karena besok siang masih ada. Iya. Dan sekali lagi kita ucapkan selamat datang kepada tamu hadirin yang berbahagia. Mbak Tanti. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih khususnya yang sudah hadir memberi berkah doa dan restu. Yo, Mas Nardi Pelompong siap-siap habis ini. Yo, Nyong Kalista. Oke, dari Takalar Bojo dan juga Mas Bowo yang memimpin Among Rawuh, kita ucapkan banyak terima kasih. Pak Depoyo dari Kota Takalar Bojo. Ayo artisku sawerannya sudah Mas Gito. Habis ini Mas Gito juga kita udah. Terima kasih Mas Bowo. Ayo dijoget bersama campur sarinya Indonesia. Korotolyo Jotekan kecanduan galen Ibang kelek luwe pece alu balen. Raga tulus sing ati masih bersama Campur Sari juga Campur Sarinya Indonesia.
selalu tulus ngapi sabar mas kula bali wis tak aturi yen kuci monjor geton-geton pipiring muri matur sembah nuwun Mas Bowo. Iki bengi iki tak gratike ora sah nyawer karena acara ini untuk bersenang-senang. Sawerlah pada penyanyiku saja. Mas Nardi Plompong, habis ini Mas Boyo dari Takelar juga requestnya Mas Bowo Among Rawuh yaitu Bojo Biduan. Nah, Mas Setu dintek ngantek rampung ya. Maka Mas Nardi Plompong dipersilakan disepot. Rodok-rodok rawuh. Melaku-melaku nyangkut. Monggo Mas Nardi Palompong. Lintang Asmoro. Jadi Lintang Asmoro Mbak Kwastain, bosku ini saya hadirkan Lintang Asmoro ya. Dengarkan Mbak Kwasrin ya lagu ini spesial buat bosku. Dan juga oke Mbak Suti Sumilah Wah, terima kasih. Kwastain Lintang Asmoro bersama campur serenya Indonesia Moni Jendan. Wah habis ini Bapak dan Ramil Bapak Mayor Rahmat Agus Hidayat. Mana ibunya? Oh iya besok ya siang izin ya. Terima kasih. Nanti Mas sabar dulu. Lagu ini spesial buat Kuas tadi. Oke bos. Di atas semua, tangan di atas dompet dijaga.
ganjel tok. Oh ganjel tok, ganjel tok, ganjel enak enak enak. Iya iya. Sajrone Oke, terima kasih Mas Nardi Palombong. Ini requestnya dari Mas Bowo dan juga Mas Poyo dari Takler. Bujo Biduan, artisnya berdicuma. Habis ini bosku ini siapa namanya lupa. Bajak Laut. Oke, joget masih bersama campur serinya Indonesia. Nyong Kalisda. Bujo Biduan request dari Mas Bowo dan juga dari Mas Poyo dari Takler, dipersilahkan untuk ada di sini. Semoga lagu ini bisa untuk menghibur, menghilangkan rasa capek, rasa haus, kurang tenaga, dan mengobati rasa rindu. Oke. Oke, Mbah Gito siap-siap juga habis bajak laut, Mbah Gito. Berorang cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan
Hafiz Bajak Laut Mas Gito. Lagunya apa Mas Bajak Laut? Lintang Asmoro. Oh Loro Asmoro ya. Monggo. Loro Asmoro langsung sat-sat. Azol nih. Apa sini Mas Gito? Podang kuning. Kok kena lagu liya wae Lintang Asmoro. Loro Asmoro padeku jus. Loro Asmoro. Salam 3 jari jus. Asolole. 3 jari Mas Yo. Oke bro. Jus. Asolole. Ha. Barang karo Mbak Lina yo ora masalah. Padi Suradi Takalar punya. Salam 3 jari. Babayan. Caranya sudah melanggar etika bose. Jus. Babayan. Tarik sis. Aku ngerti. Asolole. Ha. Mreng janji-janjimu. Aku bisa Asolole. Tanpa leren. 2 jari. Wes ora jamane Pak Eka. Masuk. Aduh wong mane nalikane sepi sanjatamu eneng ini kae gawang-gawang angel dilalekne asolole. Aduh wong
jus. Iya, iya. Cari sis. Dek jus OO terus lagi. Piye no? Aku Azololesa. Merenya janji-janjimu. Aku bisa. Dikobrane kebelet Mas Abu. Bening lara asmara. Ayo soto lagi, bakso Jombang. Nyidam Sari baru bahas kita, bakso Jombang. Ya, ini mulai tadi saya lupa. Bakso Jombang, terima kasih sawarannya. Nyidam Sari harusnya berdiri baru Mbah Gito sampai selesai. Oke. Ayo satset. Nyidam Sari spesial buat bakso Jombang. Ayo Mas Pandu, yo. Amin Mas Yatno siap-siap. Mbah Gito. Piye Mas Yatno menak ora? Siap, Mak. Ayo. Ayo. Ayo Pak Degio, digayengke bersama dengan Nyuka Listanya Indonesia. Makannya serangan. Ayo goyang yuk. Trisno Studio Syuting Production. Goyang Mas Yatno. Siap Pak Setu. Asik. Spesial buat bos baksonya Jombang.
Gito, ayo. Mbah Gito. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mas Ratno. Mbah Gito urut siji-siji sik bar ki Hendra. Ya. Oh Mbah Gito menggo. Ya Hendra. Oh lak kae no urut. Iya sik. Oh Mbah Gito. Ya sik ra apa-apa Mbah Gito. Ya Mbah Gito Auri. Mas Hendra. Lanjut Mas Gito, apa lagune? Ireng manis Mas Co. Ayo. Ayo ireng manis Pak Apung, kudu apa lagi? Monggo Mbak Eka. Mbak Eka. Mbak Eka. Ratna. Goyang yuk. Di tengah dong. Jus salam dua jari. Ayo Pak Gito. Yen kemutan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grabyak ayu lahir lan batine asik sering dolan neng omahku perune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mengko kelingan ireng manis nanging senajan aku wis sumpah tetep tresno khusus keluarga Rupat. Iya, ruwet sing penting kok sawerane lancar. Iki digawe ruwet. Ayo. Mung jalaran perpisahan dipaksa.
Pak Gito Auri, Mas Hendra masih ada karena jam 12 selesai. Ya kita undang Pak Gito Auri di belakang, habis ini Mas Hendra baru selesai. Pak, Pangata Pak, Pangata. Ayo penyanyi ini ndi kita sawer. Pak Gito Giono ya sing sabar. Ya, ayo. Engko dilanjutne. Ayo Pak Apung, Pangata ya. Ayo penyanyi ini ndi tak sawer iki. Yo. Ayo penyanyi ini kabeh kabeh yo. Asik. Asik.
Tadi Mas Gio tadi mana? Mas Ayo, Hendut. iku ya. Wah, yo, pasti baru Mas Hendro jam 12 nanti berarti yo. Ayo Mas Diono lagunya apa mau? Tembang apa? Tembang Tresno Pak Apo. Asik. Ayo podo goyang yuk. Bose ngesel-ngesel ae. Eka. Ayo yo. Ayo para rodo kumpul dadi sito ayo. Mas Diono kok selalu diapusi toh? Pak Yanto. Padange surya Otak. Jane diapusi apa toh? Jare ngajani kasih ini. Remo melas semento kowe. Sito ora ngenteni kok dikasihin neh. kok mati. Aja ngono to Masno. Monggo yo cek golek dikasiri wae. Eka goyang yuk. Asik.
Oke Mas Hendra baru Mak Senok. Dipersilakan Mas Hendra mana? Ya Mas Senok baru penutupan Mbak Senok karena waktu jam 12 selesai. Lali janji nih Mas. Ayo sing rata Mas Diono sing rata ayo. Ya ini lali janjine. Asik. Bersama Yuk Berlari bersama Yuk Jakarta. Dipimpin oleh Bapak Bangsu. Iya. Cek. Asik. Ora teko marai rumpet Mas. Dadi ora budal. Eka. Ya Mas. Digayeng netojen. Pano. Gak bahaya tak? Ayo ta. Janjane kowe ning ati. Asik. Gelagatku sajang cilangi. Atiku sujono kowe kancan karo wedokan liya. Yo asik.
Mas Pesong tamu Mas. Iya. Tidro loro ditutup kijing miring Mas. Oh iya, heeh. Ayo, tidro loro ditutup kijing miring. Manut karo MC ini. Ayo. Golek pasaran murah yo iki. Ayo Mas Dito yo joget saya. Digawe santai. Sesuk dilanjut maneh. Jus empuk jeru dalam 3 jari masih jus Iya. Penutupan kijing miring khusus kanggo Mas Pesong. Ayo nanti nyawane mau. Aduh kok gowa, ayo Mas Pesong joget sik. Ayo rene sik. Kijing miring ora dijogeti. Ayo Pesong yuk. Ayo janglina dicekel iki kono. Wol. Berakhirnya lagu Kijing Miring, kita tutup dulu. Akhirnya salam. Bila itu baik walidaya. Ayo Mas. Kijing Miring, ayo Mas. Kijing Miring. Ngeten paling ngolat. Apa setiane kalakon Mas. Kijing Miring yo Mas. Kijing Miring. Calone
4, 5, 6, 7 awan-awan jo mangan nongko mangan goreng digawe demo rapi perawan nganti lorong rapi penyanyi nang awak lemu. Oke. Berakhirnya sebuah lagu kejember kita tutup dulu. Akhirul salam. Bila itu walidayah walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.